komen di share. Sebanyak-banyaknya ikuti keseruan aku hari ini mau ngapain. Yuk. Sudah sampai guys, sampai lokasi. Timbangane nyerimpet lho. Nyilakne aja sak ngono. Lah kok sak pirang ini? Yo, Iku yang ndelongo pengen. jadi yo pengen. Pengen apa? Nyilakne. Aduh. Ambil kok, ayo sarungan iku wis kok. Halo, Kuwi ora tau ket amor Pak Cucuk. tak tahu. Gak tau dimor karo bos. Wah, kata balik bos ya. Tak pengen. Saya open. Yati nak benek efek. Lah iya. Sing anu Arjun iki tanah ya dek iki Arjun iki dek Suloyo. Alate dek iki Suloyo. Desa Kelampisan guys. DSN tuh dusun Kelamisan deh. Ya padha sih dusun Kelamisan, desa Kelamisan, Geneng Ngawi. Mbubak lagi. Mantu mbubak. Mantu mbubak berarti anak pertama. Tuh gonggongan ini, Masya Allah ya, cantik sekali, kebiok. Mbok mek, Kali-kali ini sampun maaf ya. Gunung. Saya guys, saya turun toko guys. Penyanyi ini ambek tamu undangannya belum datang. Jackson. Masih Jackson. Penyanyi ini ambek tamu undangannya belum selesai. Apa yang ngarani ya? Kan ki acara rame-ramene sesuk ngono to, rame-ramene sesuk ngono. Mbok Kang Men belum paham iki maksudnya iki. Malam ini acarane apa Kang Men belum paham ngono to. Iki kaya sesuk acara ngene rame-ramene ngono to. Jackson. Masih Jackson guys, penyanyi ini belum datang. Iki acarane iki malam guys. Jam berapa ya? Jam 8-an lah acarane malam pokoknya. Masih Jackson.
guys, formasi penyanyi ini wis lengkap. Itu yang 3 aku belum kenal ya guys, Kang Mem belum kenal. Yang pojok, yang sebelah sebelah kiri, nah, sing tusuk kondene kaya Cina kuwi, itu Willis. Itu kalau yang 3 penyanyi ini Kang Men yang belum kenal. Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mong nuwun saderengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Muji syukur saderengipun ngarsa dalem Gusti Kang Maha Linangkung. Bilih menapa kula panjenengan sartos kepareng pinaringan sehat walafiat. Kepareng pikantuk rahmat saha nikmat gembalaring alamat sang katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira handika sadaya leder kawula. Satemak ingkang saged kepanyawiji ingkang kalenggahan wonten dalemipun pembudhen kula kita aja sih dagangan mundur kayak tomat nih bangkung nggih tinggal kados tomat gitu nggih. Wonten Diahayu Citra, beliau datang dari Kota Madiun. Ya nak ngadeg dhisik nak mantep laras. Widyawati ingkang angka 3. Wah jatuh kae ketok penyanyi dalu. Wonten Mbak Ayu mijil saking Lalatan Ngawi Kota, monggo. Serberene kok ndak penyanyi ketutupan aku. Ketoke panggung jembar tenan ning isor iki ya. Heeh. Widyawati salajengipun
mereka wonten Diayu Susi Ijil saking Lalatan Maospati manto laras punya sing keri Dewi ngene iki biasane bintang tamu iki mandore Pak manto laras yang gue mandor monggo Pak Tumini kemarin miyaing suasana sinarangan manto laras kasih kuyup kalian pendawa audio production saking beratamu saking hampir saling private saking berkontrol. Saking bertamu, saking hampir saling private saking berkontrol manto laras yo. Terima kasih matur suwun saderengipun Bapak Ibu ingkang sami kepareng nderek manggi bagya kepareng tirakatan melekan ing dalu punika wonten dalemipun penyidipun Bapak Sugiono sekeluarga dalam rangka inggih menika tasyakuran entas pitulus Kang Putra Mas Bagus Ivan sama Mbak Cynthia anggenipun kepareng anci ing alam pebrana bumi manggi dados keluarga ingkang ayem tentrem kemakaning kaken lami neninen boten saged kapisahaken yen Gusti boten ngeparengaken. Mangke mugi mbok bilih tinggal kaparingan momongan putra ingkang soleh, putri ingkang solehah. Liripun putra putri ingkang tansah ngabekti dhumateng tiyang sepuh dipun kalih ugi Gusti lan abdipun. Nggih, dipun sekejakaken ing mangke saking para kadang tamu undangan sedaya Bapak Ibu, Pak Kakung, Mbah Putri, mbok bilih ingkang kepareng ngersakaken gending utawi lelagon kersa nyanyi ngoten Bu nggih. Mobil ingkang kersa nyanyi napa kersa joget? Halo. Mangke saged bersama-sama manto laras. Oke, sekali lagi matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun kepareng rawuh. Jadi niki wau sampun wonten request 1 2 3 4 5 7 lagu. Nah, dipun rantos lagunya. Oh mantene badhe nyanyi Mas Sugi. Sing duwe gawe. Mas Ivan. Mana Mas Ivannya? Halo. Monggo sini Mas Ivan, langsung saja bisa naik ke atas panggung bersama manto laras. Monggo. Loh, niki anu mboten jak mriki to. Mbak Cynthia. Mbak Cynthia. Halo, panggilan kepada Mbak Cynthia mohon untuk naik ke atas panggung. Oh, mosok ditinggal kalau manten anyar iki kudu gandengan kaya truk kae lho ya. Nang ndi digowo ae ngono. Monggo. Lagunya apa? Matur dhumateng saking Prokadeng. Monggo di atas monggo Mbak Cynthia. Di tolong ini Bapak. Oke, iya toh yo. Nanti kene
Mas kok mulek kan pulang kok. Lagunya apa Mas Ivan? Lagunya apa? Lagunya apa? Ya birunya cinta. Iki kokulon kaitan Kaitannya Mbak Wilis ya Mbak Wilis. sopo wi aku terpikirkan mengene kene ben gak ganggu aman Mbak. Iya, birunya cinta bersama Mas Ivan berdua. Loh, Kok satu lho? Tanduk lagi Mas monggo. monggo, mungkin tambah lagi Mas Ivan. Ah, gimana? Oh, mungkin. Oh. Nah, dikucekin no. Digandeng Mbak Ella. Oke, terima kasih Mas Ivan sama Mbak Mas Ivan ke mersani goyangannya purung. Oh mengke, oh nggih, ya, saya sampai wong roh Mas. Oke, sekali lagi matur thank you suwun Bapak Ibu ingkang sampun kepareng rawuh ing ari kalenggahan wonten dalemipun babenen kula Bapak Sugiono sakeluarga. Iki boten waleng kepareng matur berkah pangestu ingkang tansah kasuwun ing benjang kepareng boyong Pasuki ngunduh Kang Putra temanten ing mangke nggih parengan sing alam togan agung ing mangke budidaya keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah amin amin. Ya mangga mbak pilih kepareng Dono Suara Pak Sarip mangga. Oh penyanyi ini dhisik ya mangga Mbak Citra dilanjut bersama Manto Laras. Ning Bapak. Tapi ya, sampai keluargane. Nggih. Pripun Mas? Ngoten mawon nggih. Oh, ngene Matur kita. suwun. Iya. Nggih. Nggih niki pripun? Jadi yang ini kita. Mas sinten Mas Drejit? Iya. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Iki lah, Bapak. ngono ya nasihat Pripun? tersalam dhisik ya. Oh, nggih, nggih. Pakai bahasa Indonesia enggak Oh, apa-apa ya? enggak apa-apa iki. Nggih. Oh, Indonesia sedaya niki kok ya. Nggih, bahasa Indonesia mosok enak wong Australia gak enak sanduku ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Saya ucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur suwun sampun jawab salam kula nggih. Dongake no. Nggih. Besok balik mrene neh, juga iki ya. Lah kan sesuk ibuke ya balik rene nah to, Mak. Iya. Kok ente saiki gak oleh ya? Gue mulai. Pak tadi kok 20.000 cedak yo. Oh aku marah juga iki tak ada salah rek. Gundul apa anu tentara itu to. Aja gelutan tuh kira. Engko nek gelutan campur sarine dibarne kowe. Urung awet kok. Aja gelutan ki kok campur sarine dibarne. Bahaya. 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 Ayo, Bu. Mbak sinten niki namine? Mana Mbak? Sini adik-adik sini ayo. Sini ayo. Ayo. Sini. Pergi monggo. Baris. Geser, Baris geser. niki. Hadap sini. Ini kene giliran. Huda, ya Huda. Huda sini Huda. Asik Huda.
Di plastik ini dilantik. Digoyang semuanya. Panggung isi sedang ayo, jangan khawatir. Kumpul. Bergoyang semuanya. Ada Manggolaras. Negeri Kademangan, Dusun Kelampisan, Kecamatan Kendeng, Kabupaten Kalingkang Wirastan, Abdicoro, Pecaripe, Uborampe, Aginipun kepareng saking keluarga kuning panjenenganipun Bapak Sugiono sekalian Ibu, Aginipun kepareng Aminoho, Kang Putra mangke kalis ing rubeda ngantos paripurnaning hati. Ya. Disukake teng ngene niku mboten napa-napa. Nggih, matur suwun saderengipun unjuk saking para tamu Bapak Ibu ingkang sampun kepareng lenggahan derek tirakatan ing dalu punika wonten dalemipun inggihipun Bapak Sugiono sekalian Ibu inggihipun kepareng binjang kepareng Boyong Basuki Kang Putra Mas Ivan dan Mbak Cynthia inggihipun kepareng Haji Ngalah Bekeran Ageng mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Terus niki sampun Pak sampun, niki mbok pilih saking bapake ngersake gendinge napa kersa joget sareng-sareng. Oh dari Dusup nggih, oh monggo nggih. Ayo. Boten kita. Dan kita setelah dari cara wedaripe acara wedaripe timbangan sepanjang kepareng Habibah Kang Putra saking keluarga ibu Bapak Sugiono Bangki Purwomadya hingga wisata tansah kalis ing rubeda boten wonten alangan setunggal punapa amin amin ya rabbal alamin. Ya.